Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi ahya bi dzikrihi qulubal muta'allimin. Faqamu sira'an ila nashril ilmi wal ma'rifati fi sairil mayatin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im wa majid wa karim ala sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladzi ba'atsahu Allah bil ilmi wal hikmati wal ma'rifati ila sairil insi wal jin wa ala sairi alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa urrasihi alladzina badalu kulla nafisin wa thamin fi tashyidi hadzal din. Salatan wa salaman daimain mutalazimain mutawasilain ila yaumil wuquf baina yaday rabbil alamin. Al-mukarramun, para masyayikh, para alim, masyayikh al-ma'ahid al-islamiyah, wonten ing sarang sedaya ingkang kawula ta'zimi, kawula mulyakaken. Tentunipun bil khusus panjenenganipun Syekhuna wa ibnu Syekhina, panjenenganipun Al-Mukarram Prof. Haji Muhammad Najih Maimun, Al-Mukarram Syekhuna wa ibnu Syekhina Kiai Haji Abdul Rahim Said Ahmad, Al-Mukarram Rama Kiai Haji Ustukhri, Rama Kiai Haji Faruk Zaid, Rama Kiai Ahmad Daruh, kathah masyayikh, kathah kiai ingkang somorawuh ingkang kulluhum syuyukhuna ingkang saestu-estu tansah kawula mulyakaken. Mila saestunipun nalika kawula pun dawuhi supados sowan, tentu maksudipun supados derek memotivasi lare-lare kanca-kanca wonten Madrasah Muzairiyah. Kula sanjang kali istri kula, kula boten wantun matur teng sarang wonten ngajengipun masyayikh, boten wantun kula niku jujur iki boten mujamalah. Kalau waktu seperti rasanya aku pencitraan boten ya. Saudara mingkolbin terposipun kalau akan berkelit bagaimana saya tidak kesini karena ini kursi saya panas bagaimana karena ini jari sun rokok jamrah macam jawab ini ku istri kilonian berarti menohok ampun larang-larang kok. Akhirnya gitu loh, memberanikan diri sinoso kula tansah eling nate maos tunggalipun dawuh
Wa idza jalasta ahlallah fahfaz qalbak. Wa idza jalasta ahlad dunya fahfaz libasak. Wa idza jalasta ahlal ilmi fahfaz lisanak. Lan iki wonten ngaji kula sing mburi ta boten iki Pak. Ngajeng niki nggih ahlullah nggih ahlal ilmi nggih ahlal mal. Jadi kula badhe menjaga wesan kula niki mugi-mugi ampun ngantos kerindu Allahumma. Salam mugia katuraken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Yehuda wa rahmah. Tasyikul ummah ingkang saestu-estu tansah kita rantos berkah syafaatipun tinjauan yaumul jaza yaumal ladzi la ilaha illallah. Allahumma amin. Para santri ingkang kawula mulyakaken, menggah raos kula santri sarang menika sampun boten medhahaken motivasi. Sampun awis-awis teng pondok-pondok lare ingkang semangatipun, himaipun, seriusipun ngaos kados dene santri sareng. Kula menawi saking Banyumas sowan sarang dugi dalu niku jam kalih tesih lare-lare dereng sami iki. Tesih sami mendiskusikan ilmu mutala'ah. Menawi sampun awis-awis pondok-pondok sanes. Napa malih pondok daerah Kidulan, kula iki termasuk pondok Kidulan, Jawa Tengah Selatan. Teng pondok Jawa Tengah Selatan niku Kiai maos mugi labi ukudul Jumat Jamul Jawame itu sampun awis-awis. Wong dipun waosaken alfiah mawon sampun repot. Mungkin diwaca mugi labi nggih tambah ngancer ya. So, semangat itu tinggi sekali. Pancing mereka berhadapan dengan figur-figur sing dados uswah fi babil hirsi 'ala al-ilmi wal himmah. Kula nyawang bagi Ustaz niku mondok ora bali-bali. Liyane pun tapi langsung metu sarang mau saya. Ini isi kalau ketika Ustaz ini mondok itu betah kepada apa? Niku kadose Mbah Deus Kukri niku ngangge Daud Ahmad bin Hambal minal mihbarah ilal maqbarah. Kita sedaya semerep pilih harokah ilmiah niku sampun melampah mubakir kasih awit zaman itu junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keranten hadirnya agama Islam sedari awal sampun dipun bondoni semangat pada saya. Di berikut ayat ingkang
populer. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam. Kalau ada buku, kalau itu rindukan tilu-tilu Gusain. Gusain itu bendino toko kita mau nih, kita belarah-belarah. Kalau namun tilu-tilu sidik-sidik, duitnya sekolahnya ada loh. Gusain itu duitnya itu keluar-keluar teko. Kalau tumbas kitab, terus kalau yakin kitab singgolo gada gaya bahasa itu mesti gada. Kita dipun Syekh Abu Zahra Al-Quran Tarihuhu Isosuhu Ahkamu. Syekh Abu Zahra menika nalika jelasaken ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, beliau dawuh pilih mandhapipun ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq itu yektosipun sebuah deklarasi Allah. Allah mendeklarasikan sebuah agama besar ingkang pondasi utaminipun Israel. Turun di saat bangsa Arab tidak punya tradisi membaca, tidak punya tradisi menulis, tidak punya tradisi berhitung. Hadis yang mati dibundawuh kanjeng Nabi dawuh nahnu ummatun ummiyatun la naktub wala nahsub. Nahnu ummatun ummiyatun la naktub wala nahsub. Penggalan hadis, awal penggalan hadis yang dijadikan oleh sebagian ulama sebagai inilah kenapa isbatu awali Ramadan wa akhirihi bi ru'yatil hilal niku dianggap ilate adalah karena bangsa Arab, bangsa yang tidak punya tradisi menulis dan berhitung. Minggu terlepas Syekh Mustafa As-Sarqa niku nalikanipun diskusi tentang itu mengupas niku. Alasan kenapa isbat hilal di Ramadan biru yatil hilal karena bangsa Arab ketika itu bangsa yang tidak punya tradisi menulis dan berhitung. Maka jika sekarang sudah pandai menghitung, maka gunakanlah penghitungan yang lebih konkret. Itu alasan pun Syekh Mustafa As-Sarqa. Nah, kalau betul-betul berbagai wilayah itu, cuma kami hanya mau memberi gambaran bahwa turunipun ayat Iqra niku di era waktu masa Arab niku tidak akrab kalian tradisi membaca, menulis dan berhitung. Menika boten sanes sudah sedari awal Allah Subhanahu wa taala menika memposisikan ilmu begitu tinggi. Pondasi paling pokok agama Islam adalah ilmu. Mila sahabat bergerak cepat. Kemanapun sahabat bepergian berdominisi, maka tempat-tempat itu dijadikan oleh sahabat sebagai pusat-pusat ilmu. Sehingga lajeng muncul jauh sebelum madrasah nizamiyah, madrasah mustasiriyah, madrasah darul hadis, ya posipun sampun wonten madrasah disebut madrasah syamiyah, madrasah qasriyah, madrasah kufiyah, madrasah iraqiyah, madrasah yamaniyah. Semua madrasah mereka dibangun oleh para sahabat-sahabatipun junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Mu'adz bin Jabal, sahabat Abu Darda, sahabat
Mu'adz bin Jabal, Ubadah bin Samit masuk wonten Syam membangun lembaga keilmian, membangun madrasah ilmiah, meskipun bentukipun bentuk derek kados zaman-zaman sakmangke. Sehingga atas jasa para sahabat-sahabat ingkang sedari awal sampun mementingkan soal ilmu, generasi bakdanipun generasi tabi'in wonten kene Syam muncul Abu Idris Al-Khulani, muncul Qabisah ibnu Zu'aib, wonten ing Mekah pasca sahabat muncul generasi tabi'in, Mujahid ibn Jabal, lajeng Qatadah, lajeng Ikrimah. Ugi wonten ing daerah-daerah sanesipun la ingkang unik generasi tabi'in ingkang meneruskan tradisi keilmuan sahabat menika kathah ingkang boten saking tiyang Arab, justru saking tiyang Ajam. Ngan menawi maos bukunipun Muhammad Amin Fajrul Islam, Duhal Islam, Zuhrul Islam, menika dipun criosaken kathah soal niki. Lan rata-rata kados wau ingkang dipun dawuhaken kaliyan Gus Ngaji bahwa anggenipun mulazamah dhateng syekhipun kados ngantos hatta wafat, ngantos berpuluh-puluh tahun. Wonten generasi tabi'in ingkang asmanipun Ikrimah. Ikrimah menika minal mawali, seorang budak ingkang merasakan ilmunipun sahabat Ibnu Abbas. Ibnu Abbas itu Ikrimah menika dipun waris kali putranipun. Dalah iki Gusin. Mulazamah dhateng gurunipun iku ngantos 12 tahun. 12 tahun. Dados menawi nembe tamat Ghazaliyah niku rata-rata nembe pinten? 6 tahun. Belajar agama 6 tahun niku aja Quran niku tingkatane tesih SD. Dalam bidang ilmu agama lalu satu kampanye paling sekedik mondok niku kan 12 tahun. Sebab belajar umum kemawon kalau 6 tahun baru SD, 9 tahun baru SMP, 12 tahun baru SMA, 14 tahun baru S1, S2 butuh waktu 2 tahun. Sarjana penuh baru disebut pandai penuh niki pinten 20. Nah, mudah-mudahan nih kan sampai temu saja niku saged tiru Mbak Ustuhri sampai ilal makbar belajar boten 20. Ikrimah lazama syekh 40 tahun. Gurunipun sedo Ibnu Abbas diwaris kali putranipun. Kelantan seorang budak badhe niku sate. Ditanglet kali mah Gus jenengan badhe nyadi kula niku sami sapinten. Dijawab sama terjilid Ikrimah nek namung sahabaten kemurahan. Lha kok murah ilmunipun bapak jenengan sedaya sampun kula. Jenengan sakti ilmu jenengan bapak niku sahabat itu kemurahan. Akhire Gus Etonyo boten siyos dipun sate antah khurun liwajinah dimerdekakan. Niku 40 pinten. Sa'id bin Musayyib, seorang ulama tabi'in ingkang piyambake masyhur nate sumpah 40 tahun
saya tidak pernah tinggal salat jamaah. Demi Allah 40 tahun saya tidak pernah salat jamaah melihat punggung manusia, karena selama 40 tahun saya jamaah ada di soft yang paling awal sehingga tidak melihat punggung. Kalau soft awal pasti lihatnya adalah tembok. Imam Sa'id sumpah, demi Allah 40 tahun saya tidak pernah mendengar suara azan kecuali saya sudah di dalam masjid. Fa idza adzana muadzin wa ana fil masjid. Sa'id bin Musayyib. Gadah murid ngaos boten nate libur napa malih telak boten nate. Asmanipun kula supe libur boten derek ngaos mergo istrinipun pejah. Niku maknanipun sinoso sampun gadah estri tansah ngaos dhateng gurunipun. Istrinipun pejah niki muridipun boten pejah. Ditawataken kali Sa'id bin Musayyib, aina fulan, fulan nanti matat zaujatu, garwanipun pejah. Lajeng gurunipun yang saya dawuh, "Utro panggil." Panggil takoni, "Bojomu mati?" "Nggih." "Kula tak golekno ganti purun." Jere muride, "Kula purun, tapi sinten ingkang purun kalih kula? Kula niku namung saged ngaos, mboten gadah napa-napa. Jadi modal niki ngaji kok." Terus gurunipun, "Ana sinten saya anakku." Jadi Mbak Usturi kudu tiru nih. Kalau dia wajib dengan Mbak Usturi nih. Anakku. Padahal anak ini pun dilamar khalifah. Dan disebut khalifah Umayyah. Lamaran ini pun dipun beto 7 ekor unta. Boten dipun tampi, dipun aksarakan muride dudo, boten gadah napa. Akhirnya dijawabno. Wangsul tenggriya ngalamun iku muride, ya Allah. Duwe mertua gede-gedene ulama boten gadah napa-napa. Tengah ngelamun pitune diketok. Tak. Takir, man, ingat anak Sa'id, jere mantune, iki mesti dudu Sa'id mertuaku. Nek Sa'id mertuaku ku ora tau metu saka omah kejaba ilal masjid wa ilal maqbarah. Sa'id itu nek medal saing dalem masjid kali kuburan. Iki kok ana Sa'id ora mari masjid, ora mari kuburan, pasti Sa'id tahor. Dipun bika jebule mertuanipun mbeta putrine unta kalih ingkang setunggal unta kosongan, ingkang setunggal dipun penuhi perkakas rumah tangga. Terus saya marasipun Sa'id, iki bojomu. Terus bungkusan rapat. Itu bungkusan, betul kados biasane iki bungkusan. Iki unta nggo kowe rono rene lunga ngaji. Lah ini alat rumah tangga. Pun beto putrinipun ingkang bungkusan dipun bikak. Ida annaha kal badri fi tamami wayune masyaallah. Bangsa niki semangat Ghazali. Pun lantaran niki mantune niku biasa ngaji, sinaosa pengantin anyar ngaji. Toto-toto ageman badhe ngaji ditakeni kali garwane ilaina. Badhe tembuti Mas. Yo badhe ngaji maneh kali bapake sampeyan waktu biasane ngaji kudu rusak. Tapi kok ngaji kali belum mau. Fa inna ilma abi kana fi sadri. Ilmu bapakku duduk kula kabeh lho, ampuh boten iki. Nah, makane putrine kok susah motor ya kudu motor mesti.
Terus sampai gadah bojo wis ngaji mau. Milo pewarisan ilmu niku terus berlanjut. Min ahdi sahabat ila ahdi tabi'in ila ahdi tabi'in boten berhenti. Karena memang semangatipun Masya Allah etos keilmuan riyen niku boten saged dibayangkan kaya sakniki. Dados menawi kala bahasa dawuh sing libur kok seneng padha enak amalan itu kurang tepat dibanding biyen. Kula maca begini buku ya Allah, tapi nek tiru persis riyen nggih boten saged ya. Wonten setunggalipun ulama niku selama 20 tahun menawi jahan dalu boten nate jahan piyambak. Selama 20 tahun jahan dipun dulangi kali sederek estrinipun keranten tangannya bukan tangan nganggur hanya untuk sekedar makan. Tangannya kaki nyerat kitab keras sehingga mami pun dipun dulang kali saudara perempuan niku khirisipun kalau manajeng geragasipun dhateng ilmu menika la yutahya boten saged dipun bayangno. Dados boten napa eman-eman wekdal menika lewat tanpa faedah ilmu niku eman-eman. Wonten ulama asmanipun Abdul Barakat Masduddin Ibnu Taimiyah. Menika itu kakekipun Ibnu Taimiyah yang masyhur menika. Ngantos piyambake mlebet WC mawon eman-eman nilanaken ilmu. Mlebet WC qadil hajat piyambake sanjang bapak-bapak sederek. Supados maca kitab sing seru, supados teng jero WC tesih saged mireng isine kitab. Jadi dite sami jopo. Mila kadang-kadang kula niku banding-banding nate matur teng Gus Wafur. Gus mestinipun lare-lare sami kedahipun langkung pinter ketimbang Sewu Kiai biyen. Kiai biyen Jawi iki lak marojek terbatas. Santi-santi iki marojek melimpah ruah. Nuwun sewu rumiyin bapak kula mondok teng ngene mbaipun Mbah Khalid bin Harun Kasingan. Mireng mbaipun Gus Koyum maos kitab Fathul Wahab Kiai Khalid. Niku bapak kula kepengin ngaos pados kitab Fathul Wahab sulit. Mboten tiyak bapak kula tumbas reginipun setunggal kitab niku seekor sapi. Seekor sapi sama ke gangsal 12 nopo juta niku kitab Fathul Wahab. Akhiripun bapak kula ngaos pinjem kitab. Terus bidal pinjem kitab tiyang sanes dipun sasae rampung dikonduraken dhateng Sohibul Kitab. Lumane marojek tesih sulit. Kiai kagungan kitab Tuhfah Nihaya Mughni Jamal Bujairiwi sulit kirim. Lusan iki kitab marojek melimpah ruah. Napa malih mulai sampun kenal kalian makhluk ingkang naminipun Google. Kalau nanti maos kitab ngapunten gadah lapangan maos kitab Imam Sya'rani Rawatul Anwar Al-Qudsiyah fil Uhud Al-Muhammadiyah. Niku menemukan kalimat pun pados itu kamus pundi mawon boten pinanggih. Tajul Arus, Lisanul Arab, Mukhitul Mukhit, Omusul Mukhit, Siwajis, Wasik, boten itu. Turun coba ya, cobi tawasul kali sagugun.
Kalau ketik klik muncul sak gambare. Masya Allah. Ternyata niku kalimatun dari Javi Misro, kalimat lokal Mesir, tegene komus formal boten kepanggih ke Google. Masya Allah, laduni ya. Akhirnya kepaksa ilaru bisa Google Alfa. Terus manusia sampai kalah. Tapi kok tetap keilmuan kita kawan. Sami kalian Syekh Abu Huddah, Abdul Fattah Abu Huddah niku nate banding no. Generasi ulama, generasi awal itu mahal apa? Madhatul kitabah wal qolama dereng ngomongnya dereng maksimal. Zamanipun generasi Ibnu Hajar al-Asqalani, Hafidz as-Sakhawi, Waliuddin al-Iraqi, Imam Suyuti mereka madhatul kitabah langkung kata. Tapi Abu Huddah mengatakan kenapa mu'alafat ulama ini kok langkung kata. Wonten setunggalipun ulama naminipun Ibnu Aqil Al-Hambali gadah kitab naminipun Al-Funun. Tarikh, geografia, syair, balaghah, nahwu, fikih, ushul fikih, tafsir itu dari kitab Al-Funun. Menika dipun etan 800 jilid. Kata biyadihi. Kata apa? Biyadihi. Dereng wonten mesin cetak, dereng komputer kok saged nyerat kitab ngantos 800 jilid. Generasi Ibnu Hajar nggih boten ngantos 800-an. Fathul Bari nang pinten nika. Nika mbok menawi wonten unsur kejawi khirsun syadid himmah ingkang la tutahoyal menika mbok menawi wonten unsur berkah. Unsur berkah. Kula gadah iktikad pilih sarang menika Ardun Mubarakah kangge tiyang-tiyang ingkang sami matos kirmi wonten sarang. Allahumma para santri kang tansah kawula muliaken, kula nalika matur teng Gus Wafur niki mestinipun santri-santri niki mestinipun langkung pinter, langkung macam-macam. Referensinya saya katakan saja. Tapi kok tetap boten. Kita kuatan unsur apa? Terus ikut jagung kusofur, mungkin keranten ulama-ulama rumin menika ketika mempelajari ilmu niku matang saestu. Matang saestu. Mila sanesuk zaman rin marojek dereng melimpah ruah, tapi ulama-ulama nyipun Jawi mawon boten omong karo mendi niki boten kalah kalih sarjana perguruan tinggi Timur Tengah sekalipun. Kula nate sik niku nate ngaos wonten Bagilan. Begini Mbah Misbah no kancanipun bapak kula Rembang, wonten baipun Mbah Khalid. Bapak kula tindak haji kula dititipaken dening Mbah Misbah. Tahun 82 ketika ada gerhana total matahari. Niku menawi maos kitab Ibnu Aqil iki kitabipun dipun walik terus yang santrine yang nyuruhkaken kitabipun walik di Mbah Misbah maosipun itu saking ngandhap dadi walikan. Maos walikan itu boten gampil, Pak. Kitab diwalik sih, Pak.
Ini mos buantel itu bandang nih, masya Allah. Kalau ningali, kalau penasaran ningali wonten dengan maktabipun, ningali kitabipun Mbah Misbah, kitab Muhazzab. Niku babar pindah boten sasane, namun sasane namun maktuf ngalih, maktuf ngalih, atau tanda maktuf ngalih. Mengkulon tidak boten kerasa. Wonten konconipun Mbah Misbah saking kula dadi rawuh wonten nggih kula pangerti. Rin Mbah Misbah teng pondok niku carane ngaji terus pundi kok. Terus salah ide Bung Labib niku hafal. Siire Bung Labib hafal. Jawabipun tiyang kula gedhe. Oh niku Misbah niku mboten menungso. Niku kocok ya bae. Lah mboten menungso terus pundi menika menawi Misbah menika menawi mutolaah niki mulai ngisak bendalu rampunge subuh. Ngisak niku rampunge subuh niku ngoten. Saya santri gini kula niki nopo bantal mulai ngisak rampungnya malah batu subuh nih Pak. Sarang boten sarang kita sih, masya Allah saharul layali. Lho niku ngoten niku akhirnya nggih, masya Allah. Ilmune niku kokoh, ilmune kokoh. Maos apal, saniki apate niku maos lali. Ulama ini pun paringi himmah la tutahayyal khirsun syadid kuwatul hafidhah dakir. Qadiriyat Qur'an maus qadiriyat sahibu syifa menika termasuk piantun ingkang hafidhah kiasan. Piyambake pinaki konconipun gadah kitab sae. Qadiriyat niku pinjem kali siang gadah boleh dibawa tapi harus dikembalikan, jangan sampai hilang. Ini kita belana dirolah, tidak ada duanya. Betul ansur. Woco awan bengi esuk moco mawon keleres Qadiriyat pengantenannya terus ini. Lo saking senenge maca kitab ngantos supe pengantene bojone boten ati ditiri. Beda saniki niku nek saking senenge bojo ngajine prei mawon. Ngangen nggih. Lu barang boten ate dituweni istrine ngamuk. Qadiriyat jamaah subuh wangsul mampet bakaran. Diwastani bojone masak gede takoni iki bakar iwak nopo? Bakar kitab sampeyan. Kitab niku dipun bakar, termasuk yang dibakar kitab ingkang pinjem. Padahal diwanti-wanti kali kagungan jangan sampai hilang, harus dikembalikan. Akhirnya wancine mangsulaken diputakeni Qadiriyat minta waktu sebentar. Kitab ngasapun lukis terbakar ditulis ulang, namun datang hafalanipun piyambak. Niku marane maca apal. Lah nek kaya kula njenengan maca apal cepet pinter ya. Sing musibah iki maca lali. Mila tetap dipun banding-banding kita menika tesih kawon lantaran panci yang Arab niku riyin pergerakan harokah ilmiah itu satu gasik sangat. Jenengan bayangaken Imam Ghazali wonten Baghdad sampun sibuk membahas tema-tema sangat serius. Maqasidul falasifah, tahafutul falasifah. Niku lak topik-topik yang sangat serius. Baghdad sampun rame kados mekaten. Jawa niku tesih zaman Singosari. Dereng Kediri, dereng Demak, dereng Pajang, dereng Mataram. Dados nggih
Jawa niku kegiatan tolabul ilmi kang serius niku. Kula kinten zaman awal Islam nggih pelajaran agami tesih sederhana. Lho mriku sampun ngrembak tahafutul falasifah, maqasidul falasifah, sampun tema-tema yang sangat serius. Mila cara melampai yang Jawi itu setarnya sampun kawon, mriku stare kawon, melayune mriku cepet, lan mriku niki duwe filsafat alon-alon sing penting. Udah. Kulo nate wonten Mekah niku pinanggih tiyang saking India, Pak. Niku criyos teng India menika tesih wonten boten kiai santri niku apal kutubus sittah. Bukhari, Muslim, Nasa'i, Tirmidzi, Ibnu Majah, matanan wasanadan. Masyaallah. Niki kan Jawa disembah nih, Pak. Milo dari kita kawat ya Pak. Lah kalau maos India terjadi kebangkitan ilmu hadis sehingga ngantos medal kalimat laula ulama ul hindi lan darusa ilmu hadis niku terusipun wonten ulama ingkang gadah bojo ratu. Ulama ahli hadis bojo ratu. Lah ketun bojonipun ratu niku sugih. Barang sugih mborong kitab sing Arab berkapal-kapal dibetut ke India. Mulane santri-santri jenengan bojo sugih iki mandan penting. Mandan apa? Akhirnya Pak Doni terjadi kebangkitan ulama. India menjadi terkenal ulama-ulama ahli hadis sampai ulama Timur Tengah mawon ngaos hadis datang ulama-ulama India. Kalau maos kitabipun Abdul Fattah Al-Bughdah. Abdul Fattah Al-Bughdahnya saing Syria, kalau harus kata sanad saing beliau, kalau saing Ahmad bin Musa, beliau saing Abdul Fattah Al-Bughdah. Niku nanti dipun rawuhaken dari India. Dipun rawuhaken dateng madrasah ati pondok-pondok di India. Dipun apiraken tengene pondok putri. Boten berujar pondok putri. Niku kiyaine niku ngira dipamer lah sithik-sithik. Santri ekstrim niku ngaos Sunan Tirmidzi nek boten klentu, boten nyepeng kitab. Dadi apalan Sunan Tirmidzi niku santri ekstrim. Akhirnya Abdul Fattah Al-Bughdah kondur saya India, doktor itu dicoplok. Beliau itu tamatan Azhar, doktor jurusan hadis. Semerep wonten santri putri hafal Sunan Tirmidzi, doktor itu dicoplok ora doktoran. Kalah kali santri nopo putri India. Mila menawi lari-lari Ghazaliyah nembe apal alfiyah menika lalu derakan dawuhipun Mbah Kiai Najib ampun leret teras ngaos ngantos kalih dosa pinten tahu utawi tiru Mbah Ustukhri ilal mahbarah. Para santri kang kawula muliaken dados kula aturaken pilih sarangnya tetap masih menjadi kebanggaan. Idola sarang. Temputi-puti alumni sarang niku sami terpandang khususipun saking sisi keilmuan. Kalau nanti derek Basul Masakil Jawa Tengah, nanti kali bahasa dari Solo. Sedaya niku peserta alumni nopo salah. Cilacap salah, Banyumas salah, Purbalingga salah, Banjar salah, putih-putih salah. Jadi sarang niku kula anggap sampun saged mewarnai wonten dene masyarakat, mboten sanes wonten masyarakat pitados dhateng keilmuan ingkang dipun beto kalian santri-santri sarangan.
Mila jenengan bersarang syukur dhateng Allah dipun tenggani kalih para ulama-ulama ingkang min ahli ilmi wa ahlillah niku ingkang dadosaken insyaallah jenengan cepat diputuh dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Kalau doa seperti namun kaki motivasi lari kalau jadi ya Allah. Kalau lihat saat ini ngawas wonten sarang ngawas kan Syekh Mahmud Cerbon, Syekh Mahmud Cerbon di ulama alim ya. Ulama alim. Ngawas. Kalau lihat dari kilatan Fathul Wahab. Niku mau Fathul Wahab itu harus peteng, wangil. Wonten santri saking sarang, betul-betul naminipun Mas Satori saking Kerawang, naminipun wonten Endang. Ya kilatan wonten Syekh Mahmud kula ningali kitab niku sasane arang-arang. Sane arang wis kecil niku. Paling 2 lembar wonten 100 lembar. Saratanipun sae. Lha kula nyasari kali runcak niku mau suat angel ngono. Ora usah bingungi ndomire haune kan kok ndomire. Bingung. Kalau Masya Allah saat disarang pinter-pinter itu Wahab itu betul sangat kesan itu mendalam nalika kula 8 dosa kali modho teng Bangilan betul kelawas teng Bangilan bakal balak niku nek mulang betul bentong kula dijurati apa kula galak Mbak Misbah terus telat sarang soal bakir soal itu lajeng soal Mbah Maimun tahun 8 kali kados itu Gus Najib dari kontur kula semar tumpukan kitab nembe dugi saking Mekah terus soal Pak Maghrib kula kamas kula ngantos matune Mbah Khalil Bisri lajeng Gus Saleh temus kasebut yang Cilacap pun ane soal Mbah Maimun sahabat maos kitab Hikmah tulis ini pun bab kotitik korek bab begal dalan ono dalan itu dibegal itu niku kalau semerep santri-santri ngaos niku ae pulpen Jawa Kidul niku mboten ngaos pulpen ngaos nggih kolom tul Mas itu luri ngaos kok disarang tok maling tadi kesate kok maling Mbah Maimun iku mucale segar, makan soal segar. Jadi suasana hidup Mbah Maimun. Terus meskipun posonan tapi suasana apa? Hidup. Kalau pengalaman baru, betah di motoran aku. Suasana Mbah Maimun itu dipun ngerti macam-macam lah. Kondur niku, gitu niku firasat dipun nopo. Yang tiga soal pantun niku si disikap kali bangun kalau sikap pada itu lorong ya orang ngerti tak ini kecoba bangsa kopi itu nikah Allah langsung ditanggung kali bapak kulo lalu kalau dalam pondok kulo matur Mbah Maimun maos ngomong ini kok kita muhazab buantor banget Pak Uyo, Gus Maimun malim tidak bagus ya Pak. Nanti lihat apa kalau pengen ngawas tuh bahasa gue. Tapi buat kelasaran, kalau tadi kalau ngawas ini dibuat serat kan apa kalau angin bahasa Arab Mbah Maimun, niki anak kulo, minongko getos kulo ini pengen ngawas kali apa menengan buat kelasaran, niki anak kulo dititipkan jenengan. Akhirnya alhamdulillah kulo betah. Nanti kulo patut berkait bersama ini kulo ngawas. Wahab tong Cerbon itu peteng rausé barang ten sarang kok irati kenapa ati dia ono pakane sithik-sithik paneh mula jenengan husnudzon insyaallah mau sarang mangke wangsul insyaallah pikatoke ing manfaat Allahumma amin iki syaraté warus tunggal umur Nabi Nuh kaping kalih Sabru Ayub sampai Nabi Ayub kaping 3 malu korup niku dinasehati kalih ulama Mesir Syekh Fatki nek kepengin pinter supados tunggal kagungan Sabru Ayub sabaripun Nabi sinten Ayub kaping kalih
kagungan padahal ingkang dangu umrun kaping 3 malu karo Syekh Bakhit Al-Mutimi Syekhul Islam atau Mesir menika saking kampung teng Kairo menika 15 tahun ngaos boten langsung 15 tahun ada surat datang sekawan selama piyambake ngaji surat boten dipun bika takut isi surat mengganggu ketenangan belajar sasampun rampung 15 tahun surat satu-satu dipun bika syarat pertama dipun bika habar bapakipun sedo surat kedua dibuka habar ibunipun sedo surat ketiga dibuka habar pamanipun sedo surat kedua dibuka habar saudaripun sedo 15 tahun kehilangan keluarga papat boten dibuka tapi terus Syekhul Islam jenengan nggih boten kedah ngaten iki ekstrim nggih sing penting ya ampun bolak-balik wangsul ampun kados santri begini kula Mbak Yune nganten Bali adine sunatan Bali duwe anak Bali lurai sedekah bumi Bali ya ilmu kelas betul-betul nggih penting iki masyaallah lan ampun remen bolos gawe bagusnya aja terus Syekh Fathul Hijazi ulama tahu keleler pulau undang masyaallah sedaya itu pasti boten wonten hal sing namung kebetulan Allah ingkang ngatur. Kula riyen teng Mesir kepengin belajar Mesir boten sihos niku sowan teng ulama ageng asmanipun Sidi Saleh Al-Ja'fari. Saleh Al-Ja'fari niku wali besar kadosipun gurunipun Sayyid Muhammad Saleh Al-Ja'fari wali agung alim wali nek jere Syekh Ali Jum'ah niku cerita saya datang ke Kairo melihat ada seorang syekh mengajar di masjid ka'annahu al-baqila di zaman ini sampai baik-baik saya itu wali aku Pak boten kenging tinggi dolanan boten tiang Mesir dolanan kali Syekh Saleh Ja'fari betul bandoso bisa bandoso ya singgo mayit bandoso ya ini pun lebetnya tiang murid kemudian di Purwong Saleh Ja'fari Syekh ini kula aturi nyolati jenazah guyon itu keguyon kali Syekh Saleh Ja'fari nah usolli sholat dusi-dusi dibuka kok mati saya itu Pak kula ini sumpok sangat ke Mesir soal datang Syekh Saleh Al-Ja'fari nah kula ini maksudnya ini karomahipun Syekh Saleh Al-Ja'fari walhasil terus Gusti Allah ngatur kula menika ngantos mendhet wiri dipun Syekh Saleh Ja'fari dhateng ingkang putra Syekh Abdul Ghani Al-Ja'fari Syekh Abdul Ja'fari Syekh Abdul Ja'fari kula ijazah wirid Idrisiyah di Mesir. Lho niki Syekh Fathi Hijazi kula undang meleler sebagai penceramah agama jebule criyos piyambake ngaos dhateng Syekh Saleh Ja'fari 10 tahun tidak pernah ghaib. Jalas tu tahta kursihi asrah sana bila dia marah 10 tahun. Niku Syekh Fathi Hijazi beliau cerita saat sampai Syekh Saleh Ja'fari sedo saya seperti orang bingung kemana ini saya mengaji ajeng dipun impeni kali Syekh Saleh Ja'fari ora usah bingung niki sing dawuh Syekh Fathi piyambak iftah mulut membuka ajeng Syekh Saleh Ja'fari ajeng menyebut keluar nurnya masuk ke dalam Syekh Fathi Al-Hijazi niki nggih terus wonten doktor namanya Faruk Jamal wonten Kairo dosen usuluddin ceramah ngelem Syekh Saleh Ja'fari andikan orang-orang itu mata batinnya dibuka pasti akan melihat di kening Saleh Ja'fari tulisan waliyun min awliyaillah niki Syekh Fathi Hijazi criyos piyambake ngaos sedoso tahun mboten nate ghaib sekalipun satu kali gadah guru pikantuk gelar doktor murid-muridipun sami memberikan ucapan selamat masyaallah Syekh asbahta aliman sampun doktor jenengan jawab Syekh
hadza bidayatut thalab. Terus pikantuk gelar doktor tesih dianggap bidayatun apa? Thalab. Jadi jenengan pantas dengan tamat Ghazaliyah hadza bidayatun apa? Thalab. Ampun lajeng kesusu kontut. Kula kinten namung semanten mawon niki nyekosipun saestu kepeksa kula sanjang istri kula saestu ndak berani matur pisaran al-masyuyukh al-masyayikh namung kados derek dipundhawuhi kula sowan mugi-mugi saestu pikantuk keberkahan sing Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Mohon sakata-katipun bila itu wa hidayah wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau